Para sederek kang kinasih ing asmanipun Gusti Yesus Kristus, sugeng pinanggih malih ing wekdal kagem nyinaoni piwucal sekolah Sabat. Ing wekdal menika kita badhe nyinaoni piwucal ingkang kaping kalih ingkang ngagem judul Pondasi saking Kitab Purwaning Dumadi. Saderengipun kita lajengaken, kula badhe maosaken ayat pengetan kita ingkang dipun serat ing buku Yohanan setunggal ayatipun 29 mekaten firmanipun Gusti. Esuke Nabi Yohanan mirsa Gusti Yesus muruki Nabi Yohanan mau banjur ngandika, delengen iku cempening Allah kang ngilangi dosane jagat. Monggo kita sami-sami ndedonga. Duh Rama kang jumeneng ing swarga langgeng, kawula ngaturaken kuwi pangaksami bilih wedal menika kawula saged pikantuk wedal kagem nyinaoni piwucal sekolah Sabat. Mugi Gusti tansah sesarengan kalih kawula sami saengga piwucal menika saged migunani kagem para pamirsa ing ngendi kemawon lan kagem kawula sedaya. Sedaya menika kawula aturaken kanthi rendahing manah ngagem asmanipun Gusti Yesus Kristus. Amin. Para sederek, menawi kita waos piwucal sekolah Sabat kita, judul ingkang ageng istilahipun judul sekolah Sabat sak kuartal menika, lan kita tingali gambar-gambar sing ten sampul nggih tamoting samake sekolah Sabat nika, kita terus langsung nggadahi pengertian ing piwucal sak kuartal menika kita badhe nyinaoni simbol-simbol sing angel-angel sing kudu kita sinaoni lan kita badhe emut-emut supados kita mangertosi piwucal menika. Nanging miturut pengertian kula, piwucal sekolah Sabat kita ing piwucal kaping kalih menika boten mekaten. Nanging nubuatan-nubuatan ingkang gampil kita ikuti, kita pelajari. Nggih menika ingkang dipun serat ing buku Purwaning Dumadi lan dipun genapi napa istilahnya Pak Pendeta nggih, digenapi menika kedadian napa ngoten nggih. Ing buku-buku Perjanjian Baru. Dados kita badhe nyinaoni piwucal menika lan kita matur suwun dumateng Gusti Allah bilih bilih Gusti tansah berkahi nggih menika Pak Pendeta Hari Susanto ingkang saged nyisihaken wedalipun nyinaoni piwucal menika lan badhe nuntun kita ing rikala kita nyinaoni piwucal menika. Sugeng pinanggih malih Pak Pendeta Hari Susanto, pripun kabaripun Pak? Puji Gusti. Puji Gusti nggih, sehat-sehat Pak Pendeta nggih. Puji Gusti nggih. Nggih, Pak Pendeta, kita langsung mawon lajengaken piwucal kita menika. Niki hebatipun Alkitab kita menika nggih Pak Pendeta. Kinten-kinten pripun Alkitab kita menika dipun serat nggih Pak Pendeta. Kita ulang sekedik malih piwucal ing piwucal sepindah ingkang sampun kita lewati. Kinten-kinten pripun serasinipun nggih, serasinipun Alkitab menika dipun serat para penulis Alkitab nanging ingkang pikantuk napa istilahipun inspirasi wahyu saking Gusti Allah. Monggo Pak Pendeta. Nggih,
Matur nuwun Pak Pendeta lan para sedherek ingkang kinasih dalam asmanipun Gusti Yesus Kristus. Sanget kita matur nuwun dumateng Gusti Allah krana Gusti Allah sampun paring dumateng kita menika serat ingkang kebak ing katresnan nggih menika kitab suci. Lan kitab suci menika minangka kitab ingkang ajaib, bungku ingkang ajaib krana boten wonten buku-buku sanes ingkang kados Alkitab menika. Krana Alkitab menika nggih menika jumlahipun sejatosipun wonten 66 buku ingkang dipun dadosaken setunggal lan ingkang dados penulisipun nggih menika antawisipun sekawan dasa tiyang. Nggih. Sekawan dasa tiyang menika mboten nate tepang satunggal lan setunggalipun, malah jamanipun benten-benten krana penulisanipun Alkitab menika nggih menika antawisipun 1.000 gangsal atus tahun. Saking kitab wiwitan ngantos kitab ingkang pungkasan menika. Dados menika ajaibipun kados pundi tiyang ingkang boten tepang, boten nate kepanggih, lajeng sami-sami nyerat, lajeng seratipun dipun dadosaken setunggal dados cerita ingkang nyawiji, dados cerita ingkang aluripun jelas lan boten wonten ingkang bertentangan setunggalan setunggalipun. Nah menika minangka bukti bilih kitab suci menika nggih menika buku utawi tulisan-tulisan ingkang dipun inspirasiaken sejatosipun senaosa kathah penulisipun nanging pengarangipun namung setunggal. Setunggal nggih. Sinten ingkang nyerat kata nanging pengarangipun setunggal. Sinten menika? Nggih menika Gusti Allah piyambak ingkang dados pengarangipun. Pramila kitab saking Kejadian ngantos Wahyu menika dados setunggaling cerita ingkang nyambung boten wonten ingkang kontradiksi setunggalan-setunggalipun mekaten. Matur nuwun Pak Pendeta. Dados Alkitab menika istilahipun penulisannya serasi kan Mas, serasi, saling mendukung setunggalan-setunggalipun. Matur nuwun Pak Pendeta. Nah, kita mlebet ing kita akan inti esalipun piwucal ingkang dipun sinambi ing piwucal kaping kalih menika. Menawi kita waos buku Kejadian pasal kalih dosa kalih nggih kalih dosa kalih menika nggih menika criyos ingkang ngingingi bilih Abraham nggih supados napa nggih ngurbanaken anakipun. Kinten-kinten napa Pak Pendeta niki piwucal ingkang kita pendet saking buku menika lan pripun kegenapanipun nggih. Mekaten dawuhipun Gusti ingkang kasrat wonten ing kitab Purwaning Dumadi 2:21 ayatipun nepang kaping 2 dawuhe Gusti Allah ngajak Ishak anakmu ontang-anting sing kok tresnani. Menika ingkang kita garis bawahi nggih. Sing kok tresnani. Menyango tanah Moria ing kono anakmu gawenen kurban ing gunung kang bakal dak tuduhake marang kowe. Terus menika titahipun Gusti Allah dumateng Abraham. Lan menika sejatosipun saderengipun kita mangertosi menapa ingkang dados kersanipun Gusti, kita menika dipun damel bingung. Kados pundi kenging menapa kok Gusti Allah paring titah dumateng menungso dumateng Abraham supados ngurbanaken anak putranipun. Lah pramila napa kurban menungso ngurbanaken menungso niku ing rikala semanten menika kathah ingkang dipun tindakaken dening tiang-tiang ingkang boten tepang dumateng Gusti Allah, dumateng penyembah-penyembah berhala lan sanes-sanesipun. Nah, nanging sakmangke sasampunipun kita menika gesang lan dipun paringi kitab Perjanjian Baru, Perjanjian ingkang enggal, menika kita saged mangertosi menapa ingkang dados maksudipun Gusti Allah nalika piyambakipun nitahaken dumateng Abraham supados ngurbanaken putranipun. Nggih menika ingkang sepindah krana tresnanipun Gusti Allah mengke dipun gambaraken kados dene Abraham ingkang badhe ngurbanaken putranipun ingkang ontang-anting. Terus
ing kitab Perjanjian Enggal, wonten ing kitab Yohanan 3 ayat 16, menika dipun sebataken krana sih katresnanipun Gusti Allah, pramila piyambakipun ngorbanaken putranipun ingkang ontang-anting, nggih menika Gusti Yesus Kristus. Dados niku nggih. Dados nalika Gusti Allah nitahaken dumateng Abraham supados ngorbanaken putra ontang-antingipun, menika dados gambaran utawi dados lambang utawi dados nubuatan bilih mangke Gusti Allah menika krana tresnanipun dumateng manungsa mongko piyambakipun ngorbanaken putranipun ingkang ontang-anting menika Gusti Yesus Kristus. Matur nuwun Pak Pendeta. Nggih luar biasa nggih. Napa istilahipun kitab suci kita menika nggih dipun sebutaken ing buku Purwaning Dumadi lan digenepi utawi kedadian ing buku Yohanan. Kan luar biasa nggih. Sedaya menika nyatakaken tresnanipun Gusti Allah. Matur nuwun Pak Pendeta, luar biasa. Terus kita lajengaken enten pitaken malih Pak Pendeta. Rikala kisah pengorbanan Ishak menika. Nggih menika dipun sebutaken ing ngendi ing ngendi anak istilahipun anak domba niku nggih. Pripun kinten niku hubunganipun Pak Pendeta? Nggih. Nalika Abraham badhe mbeta putranipun Ishak dhateng Gunung Moria, wonten ing satengahing perjalanan putranipun ngandika dumateng bapakipun. Krana Abraham menika sampun ngandika dumateng Ishak bilih badhe ngorbanaken korban sesembahan, korban bakaran wonten ing sak nginggiling gunung. Nanging sak sampunipun wonten perjalanan lah mboten beta kewan, mboten beta korban, mboten beta napa-napa ingkang badhe dipun korbanaken. Ingkang dipun beta nggih menika kayu obong, lajeng geninipun lan sedaya piranti ingkang dipun betahaken sampun dibeta. Nanging korbanipun pundi kok mboten wonten. Malah intine padahal intine. Nah, Ishak mboten ngertos bilih piyambakipun sejatosipun ingkang badhe dipun korbanaken. Pramila piyambakipun tanglet dumateng bapanipun. Bapa pundi cempe utawi kewan ingkang badhe dipun korbanaken. Lajeng Gusti Allah ngandika bilih mengko Gusti Allah dhewe ingkang bakal nyepakake korban kuwi. Nah nika kita kedah garis bawahi ingkang dipun ngendikaken dening Abraham nika wau. Mengko Gusti Allah dhewe kang bakal nyediakake korban kagem panjenengane. Nah nika dados nubuatan ugi, dados lambang ugi, dados simbol ugi. Sakmangke dipun genepi wonten ing kitab Perjanjian Baru. Saksampunipun Gusti Yesus menika tedhak dumateng donya menika dados manungsa. Lajeng Gusti Yesus sedo dados kurban. Dados kurban. Nah, nalika Ishak menika tanglet pundi anak domba ingkang badhe dipun kurbanaken. Ing kitab Yohanan menika Yohanan kados dene ayat inti ingkang sampun panjenengan waos kala wau. Yohanan tumuli nunjuk dumateng Gusti Yesus delengen kuwi cempene Gusti Allah. Kang bakal ngluwari manungsa saka dosa. Delengen kuwi cempene Gusti Allah. Dados nalika Ishak tanglet pundi cempene ingkang badhe dipun korbanaken, mangke ing kitab Perjanjian Baru Yohanan lajeng mangsuli kuwi lho cempene. Nggih menika cempene Gusti Allah, nggih menika Gusti Yesus Kristus ingkang dipun sediakaken. Lah menika kalau wau Abraham ngandika, mengko Gusti Allah kang bakal nyediakake korban kagem panjenengane. Nah, cempe ingkang dipun tunjuk dening Yohanan menika iki lho delengen cempene Gusti Allah. Menika cempe ingkang dipun sediakaken dening Gusti Allah. Nggih menika piyambakipun Allah sendiri. Luar biasa Pak Pendeta nggih. Dados nek kita nyinaoni piwucal kita menika sebenarnya sejatosipun mboten ngeden-ngedeni nggih, mboten nakut-nakuti. Nanging enak nggih Pak Pendeta nggih, enak nyinaoni piwucal sekolah sahabat menika. Nah, terus salajengipun Pak Pendeta korban niku kan
nek jenengipun korban ing mongsane napa Abraham niku kan kedah enten ingkang pejah. Nggih utawi mati. Nah, kinten pripun Pak Pendeta hubunganipun hal kematian menika ya. Soalipun termasuk kula piyambak pas maca sekolah sahabat kita menika ngeten Mas. Kula nggih sering niki nyebut nggih kematian menika bagian saking penguripan. Nanging di ing pewacara sekolah sahabat menika niku kebohongan luar biasa nih. Langsung jelas dipun sebataken. Lan dipun sebataken mriki nggih kematian niku nggih menika lawanipun kehidupan. Tetes niki kinten-kinten pripun Pak Pendeta hubunganipun kalih korban kala wau lan hubunganipun kalih nubuatan menika. Nggih. Pak Pendeta, matur nuwun. Kurban menika sejatosipun dados pengganti. Nggih. Pramila naminipun kurban utawi korban. Nggih. Piyambakipun menika mboten salah nanging dipun kurbanaken. Nggih. Krana dados pengganti. Nggih. Sejatosipun sinten ingkang kedahipun mati? Menungso. Nggih. Krana menungso sampun tumindak dosa. Kados dene ingkang kaserat wonten ing Roma 3 utawi 3 yatipun 3 likur. Upahipun dosa menika nggih menika pati. Nggih. Sinten ingkang tumindak dosa kedahipun dihukum pati. Nanging supados menungso ingkang sampun tumindak dosa menika tetep slamet, dipun paringi gesang boten nemahi pati, pramila kedah wonten ingkang dados kurban ingkang genteni pati. Dados kurban menika genteni patinipun menungso. Nalika wonten ing Taman Eden, setan menika nggodha dumateng menungso bilih menawi menungso Adam lan Hawa menika kersa dahar buah ingkang sampun dipun larang dening Gusti Allah menika, Gusti Allah setan ngendika bilih ora bakal mati. Padahal Gusti Allah sampun ngendika pasti mati. Pasti mati nanging setan menika ngendika ora bakal mati. Ning leres napa ingkang dados dawuhipun Gusti Allah jelas bilih menungso menika mati krana dosa. Pramila Gusti Allah menika paring jalan, paring solusi supados menungso menika mboten nemahi pati nggih menika kedah wonten kurban pengganti. Matur nuwun. Gusti Yesus menika kurban pengganti. Supados menungso menika mboten nemahi pati, Gusti Allah piyambak ingkang dados kurbanipun. Makaten. Luar biasa pengorbananipun Gusti Allah supados menungso menika mboten pikantuk kematian. Matur nuwun Pak Pendeta. Terus ing piwucal kita menika dipun sebataken enten naga, Mas. Naga. Ya naga niki sinten ingkang dipun maksudaken Pak Pendeta? Ing buku Wahyu menika hubunganipun kalih buku Purwaning Dumadi ya. Nggih. Matur nuwun. Menawi kita maos namung kitab Wahyu, kita bingung sinten ingkang dipun sebataken naga menika. Pramila kita maos kitab suci menika mboten saged kita ujug-ujug maca sing bagian terakhir. Kita kedah maos saking wiwitan supados kita mangertosi menapa ingkang dados alur critanipun. Kados dene menawi kita nonton drama utawi sinetron menika mboten saged namung ningali bagian terakhir. Lalu mboten ngertos menapa ingkang dados jalan critanipun. Pramila supados kita mangertosi sedaya kedah kita waos. Nah, wonten ing kitab Purwaning Dumadi menika sampun dipun perkenalaken sinten ingkang dimaksud naga. Wonten ing kitab Purwaning Dumadi menika disebutaken ula. Ula nggih. Ula lan ula menika nanti wonten ing kitab Wahyu nggih disebut sebataken ula ugi naga ugi nika sami. Nggih menika setan ingkang awujud ula nalika nggodha manungsa lan awujud ula menika langsung dipun lambangaken dados identitasipun setan menika.
Pramila menawi ing kitab suci menika nyebataken ula, nyebataken naga, menika ingkang dimaksud nggih menika setan piyambak. Utawi iblis nggih. Utawi iblis. Mate. Terus kita jelas menawi kita maos kitab Wahyu, ula utawi naga, ing kitab Purwaning Dumadi wis diperkenalne, pilih ula utawi naga menika nggih menika setan. Matur nuwun Pak Pendeta, luar biasa nggih. Luar biasa. Kita saged napa nyinaoni piwucal ingkang sae sangat menika. Lan ing piwucal kelas sahabat kita menika para sedherek sedaya naga kalih Gusti Allah menika sing paling penting menika nggih menika enten pertentangan nggih Pak Pendeta. Tetap nggih tujuanipun Gusti Allah niku nyelametaken manungsa lan tujuanipun iblis menika badhe nyilakani manungsa. Niku tetep nggih. Lan nikulah nggih niku ingkang dados pertentangan ngantos ing pedal menika. Pak Pendeta mboten kraos piwucal kita menika sampun napa nika sampun pungkasan nggih, sampun pungkasan kinten-kinten menapa Pak Pendeta ingkang dados renungan kita utawi dados kesimpulan. Nggih. Kitab suci anggadhahi keserasian setunggal lan setunggalipun. Nggih. Kitab suci menika saged njlentrehaken utawi nerangaken setunggal ayat kalian ayat ingkang sanesipun. Terus menawi kita maos kitab suci lan kita maringi bab ingkang angel, pramila kita kedah maos ingkang bagian-bagian sanesipun. Karena ing bagian sanesipun menika paring penjelasan utawi paring terang dumateng bagian-bagian ingkang susah menika. Kados dene menawi kita maos wonten ing kitab Wahyu, kitab Daniel menika wonten simbol-simbol ingkang asing, ingkang ewet, ingkang napa? Susah dipun mangertosi. Kita saged maos wonten kitab sanesipun kados dene contone ingkang kita waos kita bahas menika nggih menika saking kitab Purwaning Dumadi. Lan intinipun nggih menika menapa ingkang dipun sediaaken wonten ing kitab Purwaning Dumadi menika sampun dipun rencanakaken ing kitab saderengipun. Kitab Purwaning Dumadi. Ing kitab Perjanjian ingkang enggal menika namung njangkepi nyempurnaaken menapa ingkang wonten ing kitab Perjanjian Lami. Rencananipun keselamatan, pengorbananipun Gusti Yesus dados cempene Gusti Allah menika sampun dipun jelasaken wonten ing kitab Purwaning Dumadi. Matur nuwun nggih. Matur nuwun Pak Pendeta. Dados para sederek niku kesimpulan saking piwucal sekolah sahabat kita lan sedaya menika namung nyatakaken sih rahmatipun Gusti Allah kagem nyelametaken sedaya kita manungsa menika. Matur nuwun Pak Pendeta, sepindah malih lan mugi saged migunani dumateng pamirsa ing ngendi kemawon. Amin. Kula nyuwun Pak Pendeta supados mungkasi ngagem pandonga. Nggih, sumangga sami ndedonga. Gusti Allah Rama kawula ingkang wonten ing swarga, kawula ngaturaken panuwun krana ing wekdal menika kawula ngrembak dawuh pangandika Paduka lan Paduka sampun paring pepadang. Mugi Roh Suci peparing Paduka tansah paring kegiatan dumateng kawula sehingga kawula saged nggatosaken, saged nindakaken sedaya dawuh pangandika Paduka menika wonten ing pigesangan kawula. Mekaten duh Gusti panyuwun kawula aturaken kanthi pitados ing dalem asmanipun Gusti Yesus Kristus. Amin. Amin. Sepeda malih para sedherek sedaya mekaten piwucal sekolah sahabat kita lan sugeng pinanggih Pak malih ing wedal utawi piwucal salajengipun. Matur nuwun Gusti Allah berkahi kita sami.